Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat nggih? Wis mari dislameti desane sehat sedaya. Otok-otok unine tekek, pohon garing ngarane gaplek. Sandal kayu arane teklek, wong ayu metu bengi arane betamlek. Iku mono betamlek. Bengi iki aku oleh tanggapan lumayan meneh kene gawe mbayar bang merkar. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Aku nek ndelok negara kita Indonesia wong korupsi kok tambah meraja. Biyen ana sing korupsi nduk tambang timah, mari tambang timah nduk bertahan minang. Tambang dikeruk, hutan ditebang, gak peduli dampake eling agungan. Akibate terjadi tambang iku mula aja sampe dilarang bandang. Wong korupsi monodolor termasuk wong jahat sing dicolong duwi nek sukses mesti dadi konglo merat, tapi gak eling besok ono akibate bebas pergaulan, arek lanang lan wedok senengane keluyuran, muline bengi tanpa batasan, seneng nonton YouTube mesti pelene cabul-cabulan, pamitan nang wong tuane jarene dolan, wong alasane supaya tambah pengalaman, tapi sing dijojok ana jerone taman, nek wis mlebu kono terus praktek pacaran, suwe-suwe sampai wani nglanggar kesusahan.
kesusilaan akibate arek wedok bobot 5 wulan ditakoni wong tuane dheweke bingung jawaban jare sing berbuat kanca sak pergaulan wong tuane rumangsa kewirangan golek arek lanang kating anakno tuntutan bareng kepethuk arek lanang dijawab setengah drengesan soal anak sampean niku Pak minangka percobaan kurang ajar. Mulane di era globalisasi niki pergaulan niku sing penting niku menguntungkan. Ojo sampai pergaulan yang merugikan. Contohnya pergaulan yang menguntungkan. Arek pelajar SMP bergaul karo pelajar SMA. Tukar pikiran takon, Mas, ya apa pelajaran ono SMA? Sewaktu-waktu lulus teko SMP menghadapi pelajaran ono SMA wis gak kupu maneh. Bakul gedele bergaul kare bakul tempe. Regane piro kedele Cak? Engko dadi tempe aku dodol cek enak. Dadi pirang irisan. Niku pergaulan sing menguntungkan. Lah pergaulan sing merugikan contohnya kaya kidungan kula wau. Arek lanang wedok bergaul terlalu bebas sampai wani ngelanggar kesusilaan akhirnya arek wedok bobot 5 bulan. Niku nek boten padha karepe nggih boten saged kedadean. Senajan arek lanange niku kok ngene-ngene, tapi nek arek wedoke gak ngene-ngene, ya gak ngene-ngene wae. Senajan arek wedoke ngene-ngene, tapi nek arek lanange gak ngene, ya gak ngene-ngene. Tapi nek arek lanange ngene-ngene, arek wedoke ya ngene-ngene. Ya ngene-ngenean niku wau. Niku kedadeane. Alhamdulillah niki kajate warga Sumengko. Acara Sedekah Bumi niki mboten hura-hura. Hormat kalian sing babat desa. Menika Mbah Kamulan. Niki biyen alas gong lewang-lewung anane dadi desa enten sing babat. Mulane niki mboten hura-hura cuma hormat. Mantun dislameti desane bancaan bareng kula dongaaken perangkat sedaya warga Sumengko sedaya diparingi Gusti Allah sehat wal afiat, rezekine tambah kathah, hasil bumine tambah melimpah ruah. Allahumma amin. Yeah. Warga Sumengko nggak ketinggalan zaman, buktinya rek ayo rek aku mlaku nang punden Kamulan, rek are rek rame-rame bebarengan, cak ayo cak sopo gelem melu aku nonton lotrok karya baru zaman saiki zaman kemajuan model pakaian tambah gak karu-karuan ono rok mekrok modele kaya burungan wong perlune kanggo ndelikno arek lanang ganti maneh saiki modele rok mini nek potongane bisa
artinya cinta terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Go bareng-bareng. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Nenang kali disopet yuyu ana ketek momotan kayu. Jika perlu sing ayu senajan elek pokoke lemu. Ana kepentingan nang jero sumur ngombe jamu dicampur kencur. Bojo ceking nek turu nglendur, bojo lemu ngrusakno kasur. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Megap-megap. Wis kelakon semene lawase. Esun yarika kedyani. Samono sone mbiyangi. Mula rika kudangan ning ati. Segara ya ana pesisire. Sun welas nono wadase. Wedang kopi belum nongko. Rina bengi ya mung katon riko. Yo senenge ati ketemu reng dina mburi gelang alih ring driji aja lali tumekane pati.
Anake sapa iki rek? Gantenge kaya ngene. Ayo to. Ambok jamak ngono serunge kadinten-entekno. Terot terakhir. Ini bulan ruah terakhir. Heeh. Mari ngono wis poso. Poso. Jek ana tanggapan. Lecek meneh aku. Tanggapan opo? Traweh. Tanggapan terakhir. Lho bagi orang Islam mencane ya traweh meneh. Maksude ngene. Ya, ibaratnya pabrik. Pabrik. Awak dhewe ku mesin. Iya. Ya. Setahun kan 12 bulan. Heeh. 11 bulan iku giling. Giling. Iya. Sing sakulan iku prei diservis atine poso sak bulan. Iya. No. Kon poso. Ya iyalah. Bagi orang Islam kudu poso. Heeh, lah kon mang teko ngene mang ya apa? Lho wong kon nggih dulinan. Lah masih ngono ndekno lak kenek. Wong Islam. Wong Islam. Padha wong Islam. Sesama muslim. Muslim. Ketemu kudune Ulo salam. Lah kon kok lapon joget? Kon gak kondo-kondo. Ngomong ulo salam ngono lah kon tak ulukno. Lho. Diulukno ngomong salam. Ngomong salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso kok jawab-jawab dhewe ya apa sih? Salam niku. Sing uluk salam, sing salam. Iku hukumnya sunnah. Sunnah. Tapi sing jawab itu wajib. Wajib. Sing sunnah ya oleh ganjaran. Sing jawab ya oleh ganjaran. Lah timbangane ganjaran entuk garap anu tak garap dhewe. Lah apa ganjaran entuk garapna awakmu? Iku dhewe-dhewe. Salam. Salam iku ana loro. Ana apa? Kok iso? Ana sing wajib dijawab, ana sing gak wajib dijawab. Kok iso? Salam wajib dijawab. Contone kaya Contone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu wajib. Wajib. Sing gak wajib dijawab ana. Apa? Imam nek jamaah salat karo makmum. Ya. Lah mosok imame Assalamualaikum warahmatullah. Makmume waalaikumsalam. Ana gak? Ya gak ikut to, Gus. Apa? Ana lu salam gak dijawab. Apa iki? Nang kuburan. Lho, apa? Lah kan mlebu nang kuburan. Assalamualaikum sapa sing jawab? Pematek-matek ngono. Lho, anggek wong ana kuburan iku mati ngono. Lho ya matek. Urip kakekmu kono kaji lho kon iku lho. Kon yo kaji lho ya. Lah ya padha gobloke iki. Kon kaji aku kaji. Wong ana kuburan iku mati ngono. Ya mati. Urip. Jare sapa urip? Kon gak iso jelas tak paten semengko lho kanca lho. Berarti ngajimu iku gak jero. Gak jero apane iki sore kok ngaji kecemplung sumur kok. Maksudnya ngene, aku takon. Takono. Wong urip. Wong urip. Nek wis mati jenenge apa? Mayit. Mayite wis teko. Mayit. Mayit. Apa mayite wis disuceni? Apa maneh? Mayit. Iya. Apa mayite wis disolati? Mayit. Apa mayite wis di nang kuburan? Mayit. Apa mayite wis dipendem? Mayit. Tapi nek wis dipasang maesan. Maesan. Iku urip. Jare sapa? Lambemu aja kok anggere njeplake lho, Gus. Lho, kon lho. Nek wis dipendem dikek patok. Patok. Tumon kon takon. Mayite ndi? Wis dipendem ta? Mesti jenenge. Jenenge. Iki kita kuburane Jonet. Matamu ah. Kan disebut. Iya nyebut aja nyebut aku, Gus. Apa? Oh, sik ngeteger jarine. Iya nek akeh dagelan matek. Matek kari melu reda. Kok tak pateni dhewe kok lho. Kari awak dhewe mungkin iya, panjang umur. Umurku wis 28. Kon pira 28? Aku 28 lah kon. 17. Kemenyek. 17 iku sweet 17. Lah ya 17, Gus, diwale. Dadi 71. Alhamdulillah. Sweet 8 jek diparingi Gusti Allah sok nyuwara iso ngedung. Iso ngedung. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Jamane taun 99 gembul
almarhum Bapak Karnoto. Iya, Iki iya. mangan ae mlebu. Nang aku saiki mbumbokne nang jimbokne. Yo kuna yo. Kok Iya dilungkas. darah-darah seni kok gak nurun ya, Ya Mbak? gak ono sing nurun, belas. Mbak ya nurun amen-amen. Lho gak apa-apa kaya jane saiki ndagel. ndagel. Padahal biyen iku bapakne copet. Cok. Hah? Ya iku. Nah. Iku ngono. Oh, dadi nek manungsa mati Seje mbek hewan. sing mbek hewan. Nah nek hewan nek urip kaya pitik. Jenenge Ya. ayam Ayam ya ayam. mek siji. Mek siji. Nah nek matek Nek menungso manungsa urip urip. jenenge akeh. Iya. Ana Agus Kuprit, Ana Agus Kuprit, ana Jonet, ana Jonet, ana Kaseri, ana Kaseri, ana Sukiman. ana Sukiman. Iya, Iya. petik, ayam ya mek ayam to. Kok gak iso ini nek urip. Iya. Nah nek mati akeh. Menungso nek mati Ya mayit. jenenge mek Mek situ. situ. Mayit. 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 Iya. Nah nek kewan nek urip ya pitik-pitik. Nek ayam. Nek ayam ya akeh nek matek. Oh, contone Contohnya ayam geprek. ayam geprek. Iya, Ayam goreng. ayam panggang. Ayam panggang soto ayam. Iya. Molane kaya ngene iki sesepuh Mbak Kamulan disyukuri Disyukuri. sing biyen mbabad desa. Iya. Contone mulane aja sampe kon nglalekno wong tuwa. Oh ya gak ta. Malam Jumat nyekar. Nang kuburane wong tuwa. Rabi firli wali walidaya warhamhuma kama robayani shaghira. Dadi malam Jumat Ya kudu nyekar Go- nang kuburane wong tuwa. goblok kon. Kok goblok? Malam Jumat aja nyekar nang kuburan. Nek malam Jumat wong mati mulih kabeh nang omah. Kok iso Kok kate nyekar lemah. Oh, kaji goblok. kok iso? Lho, malam Jumat kabeh iki wong mati-mati iki mulih. Mergono wong ngajen dibacane Yasin. Ana pujian. Ana pujian barang mulih. Saben malam Jumat Nah, iya. ali kubur mulih nang omah. Lho, ngono lho kocluk. Kaji goblok ngikut. Nek ngono malam Jumat ya. Iya, malam Jumat. Nek diganti malam Minggu ngono ya, Wak. Lho aja, Gus. Tambah gak ono ya. Tambah gak ono. Ha nang ndi ayo? Budal kabeh nang kafe. Lambemu. Untu karo mati budal nang kafe. Nah, ngene. Ngomong sing apik, Heeh. ndungakno warga semengko. Semengko, iya. Ngomong sing apik. Heeh. Ya. Iya. Mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairan auliyasmut. Kon nek iman karo Allah, percaya karo dina akhir, nek gak iso ngomong apik luwe becik meneng. Lho kok meneng temen kon iku? Ngomongmu iku ngomong tapi sing apik. Jare kon meneng diolok-olok ae tok. Aku iki bingung rasakno Kon kon. aja bingung, Gus, ngono terep sentek jek bingung ae. Lah iya mari ngono sabulan iki poso. Lho gak iso rek, masih sawulan prai lho, gak gopau kok omah dodol ndok. Lho, Dodol ndok, Gus. nglodrokmu iku samben. Samben dodol ndok. Tapi sing penting kon Oleh kaya dodol ndok, delokne iso kok omahku. apa? Ndoglok tok. Lho tapi kon aku krungu kon jare saiki duwe objek dodol pentol. Lho, masih aku dodol pentol kok gak kalah karo obahku lagi sing gede-gede. Masih jalan, lho temenan itu tak kandhane peno yo. Masih aku dodol pentol delok anakku, Gus. Iya. Gusane Surabaya, Hunesa. Wah, iki sing barep. Sing nomor loro Sing loro nang Malang. Wah, Unibro iya. kuliah. Gak apa dodol pentole. Oh ya dodol pentol. Dadi kon duwe objek loro. Ya dodol pentol, Pentol. dodol ndok. Dodol ndok ya ndoglok. Ndok apa sing paling enak? Ndoke bebek. Heh? Ndoke bebek. Salah. Weh, Ndok apa sing paling enak? ndoke mertua. Apa? Ndok paling enak iku ndok dikukur. Wis dikoper iki, Gus. Kon para esuk. Oh, enak kon.
Mangane Gus mbahku. Tunu nang mburi lah apa mbah. Sik Tanet. Kon niku saiki tuh berdomisili di mana? Aku ta. Maksudku manggon nang endi? Goleki kon niku ci angele ngono lho. Loh, aku ta. Ono Lamongan. Ngono ya gak wara-wara. Oh, ya karek. Dadi kon saiki manggon nduk Lamongan. Lamongan. Nyambut gawe nduk kono. Gak. Hal apa? Rabi. Wah, dagelan rabian yo. Dadi kon nduk Lamongan iku rabi kono. Rabi. Nek ngono aku ben-ben aku tak dolen nang omahmu nang Lamongan. Lho aja. Lho apa? Aku saiki ono Jombang. Nyambut gawe ta nduk Jombang? Gak. Hal apa? Rabi. Lho, lah bojomu sing Lamongan? Tak tinggal. Apa Onet? Gak enak balawas. Lho maksudmu gak enak iku ya apa? Tak mari kan gak enak plus itu tekanan yo. Masa bentuk kau tanggapan taripan ya. Masa ya jangan asem. Menen yo jangan asem. Ngono. Mben jangan asem dadi awak dhewe iso kecut ta ngono. Oh, masalah itu. Masalah itu. Dadi saiki kon manggon ana Jombang. Lho enggak. Lho nang ndi? Mojokerto. Nyambut gawe. Gak. Hal apa? Rabi. Lah bojomu sing Jombang? Tak tinggal. Apa, Onet? Wah, enak seret. Lho, maksudmu peret iku ya apa? Seret iku ya apa? Maksud seret iku gone mari tak gawe dhuwit aku njaluk dhuwit lho gak oleh. Oh, dadi nek uang sudah masuk, Masuk. kon njaluk. Njaluk ge turu kok gak dikai. Lho, dadi saiki kon manggon, Nduk. Mojokerto nggo omah iki. Ono kuno biyen ono Balong Bendok. Saiki ono Sanepuri, ono Bedok ya nggone karya baru. Baru iki. Ya mben aku tak dolen. Nang ndi? Nang omahmu cek ro bojomu sing saiki sing ya apa ngono. Lho aja, Gus. Lah apa? Bojoku gak ono omah. Lah nang ndi lho, Nek? Ono rumah sakit. Lho. Lara apa? Meteng. Oh, mari kontrol. Mule. Lho iga. Lah apa? Kate babaran. Lah kok gak kok tunggoki? Gendeng lu wong babaran bamet tuh lah urusane kuno. Lah salah kate meteng. Lho ya apa sih arek iki rek? Wong wedok iki nek kate babaran. Nek wis wayahe uwat. Nggih, Mak, uwat nggih, Mak. Lho, uwat iku gocekan tangane wong lanang, gocekan tangane bojone, atine gedhe nek. Masih gak gocolan tangan silana, gocolan meja kate lapo. Wong kon kaji aja ngurusi wong babaran. Wah, aku ngelingno. Lho gak ngelingno ngono. Ana endi rumah sakit endi nek? Mari tasih kono wong Pak Agus tak pindahno Gatul. Gatul Mojokerto. Gatul Mojokerto saiki. Apa sing kok gak kok tunggo iku apa? Lah nek aku nunggu wong babaran, terus dokter teko narik biaya apa tak gawe bayar. Rasane bayar bayi Bang Mekar gak tak bayar ta Oh, kendala iku mek biaya. Ya iya lah. Wajah iki paling ngebel begrenggek. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Saya Gus Kuprit, betul? Iya. Iya, saya temannya Mas Jonet. Dari mana, Pak? Rumah sakit Gatul. Gus pateno Gus. Gus pateno. Sik ta, petugas lho rumah sakit koncoku yo akeh. Iya, kancamu akeh tapi Gatule iki Mas lho. Iya, bae teko koncoku. Iya, Pak. Oh. Iya, Pak, dokter spesialis. Nggih, kandungan. Nggih, Pak. Nggih kula, Agus Kuprit. Nggih koncone Mas Jonet kula. Aja didodono Gus, aja didodono. Nggih, wonten kabar, Pak? Alhamdulillah. Iya. Bojomu we babaran. Babaran alhamdulillah yu, gak tak tunggoki metu dhewe. Takono Gus, iku lanang apa wedok cek jelas aku. Oh iya, Pak. Bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Lanang. Lanang alhamdulillah Gus, tak idam-idam dua anak lanang takono bobote pira Gus? Waktu melahirkan itu, Pak, bayinya itu beratnya berapa? Ya ngono. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Itu bayi apa nimbang beras, Gus? Ya mbone wong dokter ngomong ngono. Gus, takono bobote 12 kilo iki lho, normal apa enggak, Gus? Takono Gus, terus sebelum normal apa itu panjangnya berapa? Panjangnya berapa? Ya ngono Gus. Bayinya? 1,5 meter. 1,5 meter. 1,5 meter.
kaya apa ula? Gambone wong dokter. Normal apa enggak, Gus? Oh iya, Pak. Ini suaminya tanya, Pak. Waktu melahirkan itu normal apa operasi, Pak? Yang ngono kok jelas, Gus. Hah? Normal. Normal. Lah nek normal susah, Gus. Lah apa nek Bobote 12 kilo apane gak becat wong iki. terus permintaanmu apa? Iki jadi jahit barang, Gus. Lho tak takon, Nek. Yo takoni, Gus. Lah bobote sakmono ya? Ngono rene. Lah iya. Kon mah ngomong Iya. embong. Embong elek-elek. Pak, kalau beratnya 12 kilo, panjangnya 1,5 meter. Ya ngono Gus, jelas. Itu kan harus dijahit ya, Pak? Ya ngono Gus, waran Gus dijahit. Iya, Net dijahit, Net. Nek kondo nek dokter waran nek jahit aja kabeh-kabeh. Aku konyang itu iki Gus. Iya, Pak. Ini pesennya suaminya, jangan dijahit semua. Nggih, Pak? Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sak janggel. Cukup, Pak, Net. Sak Sing janggel. lengorong-orong. Terus, Pak, biayanya berapa semua, Pak? 6 juta. Piro? 6 juta. Gak ngurus. Lho kok gak ngurus siapa sih? Wis iki gak bayar. Bojomu lagi lho. Iya wis ngerti. Kon sampai gak bayar. Apa? Anakmu bojomu disanderah nduk rumah sakit gak oleh mulih. Gak boleh setahun gak getun. Gak boleh 20 tahun yo gak getun. Duit 6 juta digawe njupuk arek bayi, gak bombo. Ngene lho menungso apa sing ngene iki? Aku kancamu isin aku. Lho isin nyingkir. Oke, Pak. Suaminya lepas tangan, gak tanggung jawab. Saya tanggung jawab, Pak. Mohon dikirim nomor rekening, nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Ya, Pak. Bumi Tak Berdaya kuwi gak kogel. Iku bankku iku. Oke, Pak. Matur nuwun, nggih. Waalaikumsalam. Wis, tak tanggung. Isin-isini dagelan terkenal, bojone babarane gak iso mbayar. Gak apa-apa kowe bayar 6 juta bayaran. Bayaran. Iya. Aku mulih, bojoku mulih langsung kok pek. Ngene iki suujon. Ngene jenenge suujon aja ngono. Aku iki nolong kon temen. Nolong kanca ngono, nolong 6 juta bojo kok pek kok. Kok tambah susah lagi. Apane? Wong bojomu Apa? anakmu sing nomor 1 lah gak ono ndase. Gak lho, wanggitmu lentu. Gak ono ndase. Wis ngono, mulane nurut resepe Mbah-mbah biyen. Nurut siapa? Mbah-mbah iku biyen resep. Contone bojoku. Heeh. Gus, bojomu nek wis bobotane 8 bulan, Iya. kurang sak bulan babaran. Heeh. Bendina kek ana mangan welut. Hubungannya apa Mbak Welut iki? Welut iku lak lunyu. Lunyu. Babaran mesti gangsar. Heeh. Temenan. Oh, iya. Bojoku nglarani. Iya. Oh, langsung ngene tok lho wis. Perucut. Perucut. Gangsar. Gansar metune. Tapi nyekele angel. Heeh. Lunyu ya. Nyekel bayine aku. Aku pengasane eling Gus. Eling apa? Nah, wong ngomong ngono aku ben dikandani Mbah ya ngono. Heeh. Net bae bojomu mang bobot tuwa kate nglairno gak agek lair. Sing gelem nguntali keong. Apa hubungane ben sak wulan kok ngon mangan keong iki lho? Sampai sak keranjang, Gus. Agitmu. Apa sih? Keong iki lak ana omahe. Iya. Omahe lak ana wonge. Heeh. Wonge nek gelem metu nek diabapi. Nek angel metu, Angel diabapi ngene. Oh. Mesti metu. iya aku biyen cilik aku nek dulinan keong ya. Iya. Kok angel Lah gak iya. Mesti metu. Iya. Masih ngono bojoku ya ngono. Dadi kurang sak wulan bendina kok. Kanca wae pangane keong ya ngono. Bareng kate nglairno kok plilat to plilit-plilit. Lho temenan ku tak kandhani yo bener. Bareng plilit-plilit tak celoni sik ngono bali men dodok ngene. Bareng aku yo kok karepe Gus. Bareng tak delok ngono aku yo roh yo aneh. Iya iya. Bareng mari tak kono ngarep Gus. Tak abapi Gus. Angel metu ya. Angin metu ngupung ketok ndase tok. Terus tak abapi.
langsung berwoso, Gus. Oh, aku dijowojok. Mulane Net. Apa-apa iku persiapan. Oh iya iya. Jagani, gek ngono iku. Oh iya, sadurunge wong wedok mawe bobot awak dhewe kudu persiapan Mesti ngene. butuhno biaya. Oh iya, walaupun gak nang rumah sakit, yo Iya. mesti butuhno biaya. Lah wong ngene rek, kon iku kepengin duit dhuwit. Lah wong nglombruk kok embonge. Gak ngono iku sampah ku nglombruk iki. Maksudku ku wong lanang ku nyambut gawe. Ngono lho jadi duit-duit. Kowe mangan tak durung? Durung. Kowe mangan tak durung? Durung. Ketara nek durung mangan. Melu aku nang depot. Waduh mangan. Delok wong mangan kok. Ya apa? Delok wong mangan. Nang depot delok wong mangan. Ngene lho rek maksudku. Aku lak wari oleh rezeki. Oleh rezeki. Bapak mari oleh landas. Oleh landasan. Wadah. Aku lak eling yen dikonco Jonet Agus. Aku duwe rezeki ya gak tak pangan dhewe lah. Ya ngono. Aku diperseni Pak. Nenek aku yo persene. Pesane apa? Duit. Kon tak kei duit. Iya. Kok salah gunakno? Aku dipai double duit. Sanu Net. Oh iya. Wis ngene. Heeh. Melo aku mangan. Mangan. Iya, ayo. Saiki pilin. Heeh. Mangan embong apa mangan omah? Sing enak ayo mangan lapangan. Ya apa sih, Kok mangan apa? Mangan embong, mangan omah. Nek mangan embong ku nang restoran. Tapi nek mangan omah secara kekeluargaan, beber kelosok mangan sak keluarga. Iya wis enak ayo mangan omah ae. Ayo pilih omah di. Iki lek omah cor-coran iki. Enak wis. Maksudnya nang omahku. Oh ngono. Bojoku lak pinter masak. Pinter masak iya. Apa maneh situasi ngene. Iya. Kon dimasakno sego anget, Heeh. sayure sop, Sop. sate dicampuri. Dicampuri balungan. Iya balungan karo balungane pos. Maksudnya balungane sapi. Ojo gak iku gak tedas. Oh, gak tedas. Iya. Yang ngono. Jangan kunci. Ditambahi campuran. Dicampur ndas. Ndas kate ndas sepur. Enak wis. Dasi sepur sih rek lho. Nah iya. Dasi wedhus. Ndas wedhus aja garewe darah tinggi. Wis. Saiki ayo Mangan nang ndi? Mangan. Sidone. nang omah. Nang omah Net iki Net. Nang omah. Iki jam yamene. Jam yamene. Kendaraan Ngompreng gak ono. Kendaraan sepi. Wis, Sing enak. ayo numpak Jula-juli sing nyetir. tak kasari. Ayo. Urutane sing ganteng ana ngarep. Sing ganteng ana ngarep. Hei. Nggonmu iku lho. Kok niku ndok mburi? Muri kok nyalip ae. Napa gugus? Apa? Dadak ana barongan rek. Wong mangan sendok ae berasane barongan-barongan. Bobol cek cepet. Potong kompas. Potong kompas apane iki dalan wis enak kok. Copatin. Tak racapane. Oh, enak. Aku. Piyaane. Hei. Wong ono barokane kok. Akeh carane goblok. Cara ngapa ngono apa-apa. Umpamane. Gus, katane kali ono wote Gus, tak Gus. Hei, Ono wote. tol saiki wis gambelang wisan. Lah pokoke muwat-muwat iki. Iki bobol net. Mangan sak sendok ae bobol-bobol. Kok nek gak melo mulya. Gendeng antara semengko mule. Gus, tak ngono Gus. Hati-hati, Gel. Mari udan unyu.
banyune bawa iki, Gus. Kenapa? Aku rek jaga kebersihan. Mangan sak piring lereng adus mesti raup lah gak apa-apa sih. Le, jaga kesehatan. Lah kesehatan dolan bengkile jibrat gemuk kabeh, mangan besuwin kok lemu. Aku bendina weso ya kejekku. Oh nek gak gelem, mulai. Gendeng ketemu semongko mulih iku. Gus, Ya, atus ya, Gus. aduh sa. Joget bawa iki. Oh goblok ku. Kon aja nyigat ta. Gus. Ya, Banyune bawa iki. Tak ciblungan, Gus. cilik aku biyen ngono. Iya. Lah wong aku didelep. Mulane kon ngado. Aja nyigat. Ono kancane didelep. Segere rek. Banyune bening. Ciblungan rek kaya kon mang ya. Ya. Kon iku iso langsung selurup ya. Raup. Aduh, Mangan sak lepek kok si ade iki. kandhani jaga kesehatan. Lho. Omahe tidak kali gede. Yo, ngarepe kali gede. Iya. Kenapa? Aduh, waduh kena tunggak rek. Waduh, Keminggiran. wah dron mustak ku somwek. Sing nengah kete. Apa? Aku ngicahi rek. Ini apa? Oh, balik. Duduk. Padha. Duduk. Pelut. Duduk. Lah apa? Jempol aku dhewe. Agus, Bogel. Iya. Aku tak selurup ya. Selurup apa? Bledes. Betane selurup ini. Omah cek kali. Iya. Bogel. Ya. Agus. Iya. Kok gak ketok aku arek? Aku ketok kon rek. Wong selurup iku umpamane ngono kon iku gak ketok. Tak jombol ya. Ya. Pecunu. Tak kothekan aku. Sawangane kok kalah karo loro. Apa ya? Tak silani. Lho apa rek kuning-kuning iki rek? Iki lho. Janggel ngono. Duduk. Apa? Wong keturun. Kepegelen niku. Janggel. Sakit. Tak kosen. Ya. Turu gimana? Kau si kuning kentir. Tak kodean. Oh, Apa? keminggiran kena patokan. Kandhani menengao titik. Nengah cecek sing kerung banyune iku akeh. Kurang jero. Iya. Kejeron kena sawedine. Sik, tengah-tengah mulai. Tengah enak ya. Ayo. Nah. Tak kertis. Gus, Eh, sepurane. iki sing do mangan tak gase kon iki. Sepurane ya, Net. Aku lali. Lali ya, Lah weh. bojoku nang wali 5 ya, Rek. Lho, lah sing masak Lah sapa, iso Ger? kan sing masak. Ya wis gak mangan wis enak. Sepurane nek ngono ya. Aku tak kira Nanti, katenge karo bojoku Waduh. nang pasar. percaya aku. Jone iki setia. Ambek bojone. Bojo. Ku ambek bojone setia. Iya. Dadi gak sida ngopi-ngopi ya. Wis gak situ ah. Gak Wis berarti kon ngeterno bojomu. Iya. Setia iki. Ambek bojone kene. Hmm. Apa? Kon percaya. Wah, bojone. Wong Jone iki metu diluk wedi mek bojone. Heeh. Ayo. Name markasin. Iya. Arek iku ngeterno bojone apa Apa ngeterno bojone? Ayo didelok Nang omahe ae. markasin. Iya. Ayo. Ayo.
ambek Jonet gak tau ana enake belas. Wong lanang penggaweane blarah. Budal ke jam 5 esuk mang pamite tuku rokok. Tangi melek wis tuku rokok. Nganti yamene gak mule-mule munggo ngono lho nang ndi lak ngono. Wong wedok iki lak ya kepingin ditunggoki ndek omah mbek wong lanang. Gak Jonet. Ocol ae. Jengkel-jengkel tak tinggal golek duda-duda semengko temen. Kuat ta, Bu? Nggih, kula pesen 5 nggih, Bu. Nggih. Nggih, kula jengkel ndelok Jonet niki. Ganyang ati tambah suwe. Bisa bersabari ya pancet ae. Titenono kok nek mulai ya temen gak oleh ampun kon musuh aku. Wong aku wong wedok meneng dige dulinan. Munggo ngono lho ya leren nambi ae nganti yamene gak mule-mule. Luron. Teng Samalea. Dolek napa? Togel, kok oleh. Nggih, temen mari ngene pokoke mulih, Mbok. Wah, tak unyek ngene temen. Wong aku kok. Mari golek maneh. Gak kurang duda-duda semongko. Bala lah jarno. Cek mblarah ae gak mule. Takon ndi ae? Waya. Tuku rokok eceran ae dipamer-pamerno wong semengko. Didumi panitia. Iya nek gak didumi panitia ya gak iso ngerokok kon. Bojone dikon-kon. Teko ndi ae gak mule-mule. Teko Krengseng. Golek apa nang Krengseng? Apa? Lah iku mang golek apa nang Krengseng? Sing ngomong Krengseng sapa? Kon iki aja gereng. Wong kok gendine wong jare ngono. Persolo iki aku. Ya yo mangan doreng. Ngomong ambek wong wedok aja katik guyang-guyung. Guyu matamu. Wong ngono wong nangis sering guyu. Alayu temen aku ngersolo aku. Selamat tuku bandeng 2 kilo iki dibuetek tuwas ayem aku. Mari digoreng ambune rek gurihe. Koyahe mangan tetap bandeng iki disengiteno. Lha ngono jagane terasek seprapat aku. Dadaku mangan iwak terasek kaya kucing. Ados lho ngono. Sabun disengiteno. Lho temenan yo gak bejo aku. Nggo saking cecing dijagani wedi 2 timbo. Semen setengah sak. Dadi aku ngucani cecing kate dicor. Wong bojo wong aja ngono ta. Ya iku rasakno. Rasane apane? Makane wong wedok iku kepengin ditunggoki wong lanang. Aja blarah ae. Apane wong kon tak tunggoki turumu mengkurep. Lah nek wong wedok turu mengkurep iku ya dilumahno lho, Cak. Apane tak lumahno kedisian cecek. Dadi aku malah bengisin mbek cecek. Kait maro cecek ro topluk aku ngene. Ya riko kesuwen ancene. Kesuwen apane ya awakmu, Bang? Riko wingi ro. Apa? Riko tinggal ndasmu ngelu, gak nok sing dikongkon tuku obat. Ya ngongkono ana iwak polo. Alah, wong wis bengi, tangga-tangga ya padha tutup kabeh. Dura ya 24 jam. Iya, tadi aku budal nang toko Madura. Tuku apa? Tuku obatnya ndas ngelu iku lho. Pela. Pela apa? Beli kita. Apa sih kan mbok guyu iku? Loh, Iku ngono duduk peli kita. Aku gopo karo peli iki.
kita. Iku munu jenenge pil kita keceluk. Kanjeng anake apa loe narine nak bapak ndase ngelu tekan peli kita. Alah, wong kacek titik wong wedok dikoclok-koclok. Yo gak titik. Wong kacek titik kan? Yo gak titik iku. Pil kita, mbek peli kita. Lho kacek mek titik. Ya gak titik iki Surabaya Malang goblok. Wong peli kita. Masalah titik wong wedok. Wis, aja rame-rame ae. Wis budal pasar. Oh iki ana sedekah bumi. Melok bancaan. Lah nek wong lanang ngongkon wong wedok nang pasar iku ya ndi duwike. Ya sementara duitmu ta rek. Wis gak ono. Gak burung wong lanang maneh. Ya iyalah kewajibane wong lanang kok. Iya kewajiban njaluk duit. Wong disira duit kene mang. Tuan. Bancaan sedekah bumi ku ya blonjone akeh, Cak. Lah kok riko kei 20.000 lho cukup gawe apa? 20.000 iku akeh. Kon blonjo nang gone tuku dhuwit kene sing dodol mesti ditampani ndelok dhuwit. Iya. Dadi wong ki ndelok dhuwit karo barange sing kiwa operasi. Lebono nggo kepek kabeh. Sik ta lah pikiran. Wong lanang muruki wong wedok ngene iku bener ta salah? Sakjane ya salah. Lah kok mbok wurukno wong wedok? Seneng kok nek wong wedok dibuwi, ha? Seneng marang ngono kon kate rabi maneh. Ngono ah. Caramu muruki wong wedok kaya ngono iku. Pak. Oh, lanang kok muruki wong wedok. Dhuwit 20.000. Kon nang pasar Krian. Ya. Tuku bandeng 15 kilo. Lho. Berase 10 kilo. Lengone sablek. Lho. Yo gak cukup lah, Cak. Blonjo Ya sak cukup lah kuwi. Nah budal. wong lanang wis gak tau nyambut gawe. Ngekeki wong wedok 20.000, mbok bandayina dicelatoni. Mas ya wong lanang ya gak nyambut gawe, Cak rungokno. Wong wedok iku sayang-sayangen, nggo omah ngono wis bahagia, Cak. Kok aja cok nyayang-nyayang akeh wong nyayang. Lho gak wani ta? Ya gak apa-apa lah wong bojone kok. Meneh nek mari subuh. Alah. Gak wani wong jonet nyaline kecil. Sapucuke kuku ki lho nyaline jonet. Gak ngarawani nyayang mbok ngarepe wong sumengko. Kok bahaya lagi. Wani ta gak? Lho gak wani, seji ambek Rika. Ngomong sayangan masih nggo ngarepe wong akeh tak sayang temen. Kon kate nyayang aku. Ya iyalah. Aduh deh. Ayo ngomong sakecap sayangan. Ayo. Wanita gak ngomong ngono. Yo aja akeh-akeh to iki. Ngomong. Yo sayangan yo. Mari disayang kaya wong seteruk. Wong Rika iku aja kate dilawan wong aku. Ya kendel, ya wani wong ati iki sembarang wani. Iya nek jonet gak ngarawani. Nyayang-nyayang kok ngarepe wong aku. Uri kabeh Duit 20.000 oleh rong seropan. Wes kadung kendel. Paindo. Wes ya. udah gak tutukan lu. Wes aku tak nang pasar. Nang pasar. Nah. Wes gak omahe, aja Iya. kadek nang ndi. Gak. Kok Kok omahe. Ya. Iya. Engko bek aku gak kuat gawa kok susulen nduk prakatan. duit 20.000 gak kado. Blonjo akeh, ge sedekah bumi ku blonjo akeh. Iya, iya. Gak omahe ya. Heeh, iya. Ojo lali, HP ning kok bek aku tilpun. HP gue ini. Gue ini sare bantal. Lah, HP ini terus batak disita Bang Mekar. 3 bulan juga bayar. Cik, kebacute ku lho. Ya wes ndok omahe aja nang ndi ya. Ya, iya. Wes
Jengkel aku. Jangan tak tinggal iku yo eman. Yo gak eman apa-apane yo. Eman bokong. Bokong rong pekul pancire 12 gantek. Bendina ditratu, ya kecuali awak dhewe anak-anak ngono ra geger karo anak. Wong ya aku ya gak tau nang ndi bendina ditratu, aku lak yo ngersolo sih. Nyambut gawe ya ditratu, gak nyambut gawe ya diurung-uring lajeng. Waalaikumsalam, malah gopo kabeh. Ya apa sih, Man? Aku salah pinter lu gak sampe jawab. Iya sepuran, Nduk. Aduh, gak krungu. Loh, Ya Nduk. apa kabar sampean? Alhamdulillah sehat-sehat. Sehat ta? Nduk, kan nang budalku danan ta? Duh, lah kok dalan gendi lho? Lho, lah iki rambutmu kok nayang nih? Loh, kok nayang sih? Ket ben mak rambutku ngene sih, Man. Iya. Ya. Lungguh mejane disele wong digawe ke dibalekno. Wah, sampean kok tuku maneng? Tuku dhuwit endi wong disita Bang Mekar ya ta Oh iya laline nek sampean Iya. melarat yo. Ya ampun iku. Gak tau mrene melarat-melarat wong gerah. Lah kok iso tuku meja? Ya meneh ben tak tukokno man ngono lho. Iya. Iya, Man aku suwe yo gak dolen rene. Wah, ono 10 tahun, Nduk. Lah iya. Repot mek penggawean. Iya, pengaweanku akeh, Man. Cek jahit. Jahit. Wah, akeh jatuh. Wakeh. Meneh paman tak merono tak melok jahitno ya. Kate jahitna apa sampean? Gegere jaran. Loh, Enak kan gegere diselentik pok. Iya. iya. Lah bebek nanti? Nang pasar. Nang pasar. Iya. Dungaren. Kate ono gawene rek. Kok sampean terno lho. Lah pernah buta dhewe. Lho, aja ngono nek bebek digondol wong ya apa sampean? Digondol ae pencet ta digondol iki. Lah kan kon budal dhewe. Ya bapaknya buta dhewe nang kriyan kunae kok. Iya. Aku mang yo liwat pasar, Man, kate rene mang. Ora pasar. Iya, katene nukokno oleh-oleh sampean ngono ya. Wah, Jenenge aku suwe gak dolen omahe Wah, paman. gak perlu kate oleh-oleh dong. Loh, ya Pokoke kan sama. dolen rene ae paman seneng pisan. Iya, Man tibake gak ono ya gak nggawa apa-apa aku. Kok kok napa? Lho mang aku kate tak tukono buah senengane sampean. Buah apa? Keres. Keres. Ah itu paman iki manuk perenjak. Sampe lek senengane keres. Iya biyen cilikane saiki wis gaung wong itu kan buah Iya, keres. Man gak ono. Moro ngono aku nang warung sebelahe, Man. Iya. Tak golekno buah senengane sampean siji-sijine ku yo. Iya. Gak ono pisan. Buah apa? Ciplukan. Ciplukan. Iya paman iki asam urat ah. Iya, ya akhirnya aku gak apa-apa. Gak usah gak Man. apa-apa wis gak usah sepenting kon dolen rene, Nduk. Ngono gak apa-apa ya. Pak, Sampeyan gak welas sampean? Ora sapa? Aku lho ngowelak. Lho ngelak ya tuku kon. Lho, Kan mah budal mah gak ngombe. ya apa sih masa ana ponakane medaya ngombe dikongkon tuku dhewe. Sampeyan niku teges ta gak? Lho wong gerang lek teges. Gak enak ngombe lah, Mas. Gak enak ngombe ya? Iya. Iya wis. Ya wis tak gaweno wedang kopi ya. Mau kopi lo pahit. Kopi pahit. Pahit. Teh, Mau teh yo cepet. cepet. Susu. Loh, koyo enak nek susu. Lho iya to ya enak ya susu. Iya. Enak ya. Iya tak gaweno susu. Iya, gak enak susu. Iya. Loh, Man, sampeyan sik seneng kan susu senenganku? Oh iya. Susu apa? Susu coklat. Ah, pinter. Iya. Loh, Man, aja lali dikek gula. Gak tak kene mes. Loh, kok mes? Enak kan mari ngombe susu mongkok kon. Ya gula. Ya, kene gula. Oh iya. Loh, iya, Man. Sing anget yo. Iya. Soalnya adem. Sing anget iya. Man. Ya ngono, pamanku iku wis tuwek, tapi ya ngono, kocluk. Iya, kocluk pamanku ngono aja deh. Kayak gendeng. Ngomong apa, Nduk? Apa sih, Man? Panjenengan wong girang kucil. Enggak. Lah ngomong. Pamanku ku lho ganteng. Ya ngono, ganteng. Wong orang orang kucuk dari tadi. Lho ya. Mlakune wis penceng. Tapi guyonan wis mlakune penceng ngono, humoris. Dondo. Sing Apa sih, penting Mas? masa pencengi. Lho apa? Sing penting kan dongkel. Alah entene pamanku guyonan. Ket biyen ya guyonan. Lho gak enak susu pamanku. Kayaknya susu anget, rasa coklat. Eling favorit gue paman. Suwe lo gak dolen rene. Man,
jus meteng tak plenet. Lho, Gak metu susune anake sing metu e. ya apa rek? Sepurane nduk ya ya. Ya golek-golekno susu nang toko kono, Man. Alah, gotek kabeh aku nduk. Oh, alah. Loh. Dilokno gendeng gak gelem kelakuane kaya ngono. Pamanku. Ganteng tapi titik. Nek bojone wayu suwemek ya, Kok ya. Suwemek bojone. Pamanku kuru kakek dicelado mek bojone. Man. Paman. Loh. Man. Gaekno susu lho, Rek. Kok gak teko-teko sih? Man. Hah? Tak paranane iki susuku gak dadi iki. Ocul nang ndi arek kene, Mbak? Dolani susu atake. Ye. Apa ditinggal? Janget e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku iki lan nemu bengkesan. Wong isine la iya kotak lu. Gare perkara. Cek yu kawana yu. Aduh wis berat temen iku rek yo. Digawe apa tolong tak yu kawana yu. Sampeyan tolong aku wajah wis jelas iki umur-umur wedok. Ya karo. Boleh ya. Selamat. Hei sayang, aku kok gak disusul-susul sih sayang? Keturun. Keturun? Ya kan mesti di Bekasi bolak-balik lho. Kok iso keturun nih lho? Iya, keturun di sepurane. Aku gak kuat nggawa blonjone tak tinggal di perapatan. Ya 20.000 sama gak kuat. Blonjo akeh hancen. Oh, iya. Mari ngono aku mumet-mumet ndolek minyak goreng gak ono. Gak ono. Gak ono. Ning kriyan gak ono. Gak ono kentekan. Damean gak ono. Gak ono. Budal nang Semarang. Loh, Ono akeh. adoe sih. Enak merias. Wis ngene ayo. Iwake gak usah digoreng, dipanggang ae ya. Iya, panggang. Ndolek minyak goreng bingung aku Iya. ancen. Ana bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Lho ya enak. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lah kulite nanti kulite. Tak pangan pisan. Loh. Menungso ta wedhus? Enak gak nyaboni. Oh, ngono. Meneng ayo jalan ayo. Kok ana susu? Mbah. Kan alergi susu sih. Kan mari ngebono sapa? Lebon arek. Mari ngebono sapa kan? Ayo mang mlebu dhewe. Ana cok kurang ajar kon. Ditinggal wong wedok nang pasar kon ngebokno wong wedok. Gak yo mah dilebono Iki dhewe. alergi susu ketoran nek mari ana wong wedok nek. Iya, dilebono dhewe kok. Rene, Gak malah mlebono aku mau. Rene. Monggo. Nek kon gak salah wani ngedep wong wedok. Monggo kok gepuk. Wong lanang tambah suwe kon. Ya aja. Bukti nyata, nek kon mari ngebono wong wedok. Kon aja kurang ajar.
Waduh, ketangkep. Iya, ketangkep basah iki rek. Iki mau mlebu dhewe. Bicara wong wedok kok tambah nglunjak. Kon kurang apa kan dadi bojoku? Kon gak nyambet gawe aku ya sabar. Hah? Sepurane. Tak kon nyebakno wong wedok. Iya, sepurane. Kurang ajar kon ya. Iki mau mlebu dhewe iki. Wong wedok nek gak mbok lebokno gak ngarep mlebu apa? Iya, dilebokno dhewe. Wis ketone aku nang pasar gak usah diterima nek ana wong wedok. Nek niat kon gak salah, berarti ngene kok asline kon salah. Iya, iki mau yang ngono rek kok mungkin. Wong lanang disabar-sabari wong wedok kok tambah kaya ngono kan, he? Apa sih, Man? Sampe iku apa tukar? Paman. Pamanmu selingkuh. Selingkuh? Iya. Mbak sapa? Bukti nyata yo gak ero wong aku nang pasar. Bukti nyata ono susu. Padahal pamanku iku alergi susu. Terus? Lah kok ana kotang disengitno nggo mburine. Gak kurang ajar pamanmu iku. Kotang? Iya, kurang ajar pamanmu iku. Lho alah, iki lho kotangku. Apa? Iki kotangmu. Iya. Berarti kan gendakno mbek pamanmu. Lah, kurang ajar kurang ajar. Persibaya melawan Arema. Offset. Sampe niku tuwek tak regani ya. Sampe niku bebekku kok iso sampe ngono gak jelas. Diatur sik. Meneng sik. Yuk. Iya. Sayang nyuwun teledong. Iki lho lapo ae. Kok niku ana bojomu geger iki lho. Ditotone iki. Cak, kurang ajar iku, Cak. Aku Cak kurang ajar. Gak terima, Cak. Masih aku gak terima. Aku gak terima, aku Cak. Ki kok brek kok nggawa lipri lho. Sik ditoto. Takonono Gus, jelas. Iki apa sih permasalahane apa? Tak tinggal nang pasar, Cak. Tak gendakno mbek ponakane dhewe. Cangkeme lho, Cak, koyo ngono. Gak gendakno karo ponakane gak terima. Jangan bertengkar. Sik, tak atur iki. Ya apa sih kaitane iki? Ngene lho, Cak, aku iku mang dolen rene. Ya. Ana paman tok. Lah bebek iki nang pasar. Aku iku mang teko pasar nukono mbokku kotang. Terus kari nang kene. Aku balik arep njopok kotangku. Lah kok dikira gendakan karo paman? Lah kurang ajar sih, Cak. Iku mang tibake kotange mbokmu. Iya. Lah kon gak ngomong ke pang. Lah ya apa lo ngomong sampe Cek. dhisik aku wis kadung emosi, Cak, iku mang, Cak. Iki sapa sih? Iki sapa? Iki ponakanku Frida, Cak. Lho, kon Frida biyen, Nduk. Iya, Cak. Kon cilikmu biyen tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Enggak, Cak. Iki mang salah trimon. Salah penemu. Iki mono. Peno iki salah tampa. Ngono lho. Aja sampe peno baleni maneh kaya ngene. Sepurane, Cak. Aku yo pesen mbek peno. Senajan Cak Jonet iki gak nyambut gawe. Ya apa? Peno kudu respek karo bojo. Menghormati bojo. Oh iya, Cak. Ayo mari ngono, njaluk sepuro. Iya. Sayang sepurane ya, sayang. Iya gak apa-apa wis ledeh kok. Ngono, dadi iki ponakan dhewe. Wis. Aja ngekeki conto sing elek. Wong sumengko iku keluargane iku rukun-rukun. Iya. Keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Aja dikeki conto. Ayo niru wong sumengko. Lah iki mang ono sapa? Ana permintaan teko ibu-ibu sing masak ana mburi. Boten, Cak. Cak Gus Kupri, Cak Jonet. Tukang masak minta gendeng Kodang kuning.
Podang Kuning, Barek, Gending, Banyuwangi, Pacitan. Saking Bu Jayati. Waduh iki sambele apa wedhus kon? Tak takoni tibake dicampur remason. Wis, iki ya gak iso Mungkin nglayani. Bu Suya Saryatun dan Bu Dua kalian Bu Suni. Matur nuwun. Ya. Kula dongaken seger waras sedaya Allahumma. Amin. Dadi iki ya sepurane gak iso nglayani kabeh, Gus. Ya. Soale waktu wis dalu ceritane ya dawa. Ayo dilayani ning Podang Kuning. Ayo kono. Ayo nang Sumengko rek. Oh, nang Semengko. Ono acara sedekah bumi hiburannya Lodrok kesayangannya masyarakat Jawa Timur. Lodrok apa? Yaiku Lodrok karya baru Mojokerto.